Baru hutan-hutan, anaknya macam apa ini? Lah, anaknya gondok. Alah, lombok tuh. Ah, tuh ibu seger ini. Yang lelaki sih bisa lah, tepungi. Rado garing, mbak. Hei, iya kita rado garing. Wong renek panas. Arne, nanti mbak cu. Lari orang kelontri ngene mbak Mia. Iki lho, tuku mie ngene melek Siti. Orang mbak mau mesin suku istadi bertanda-tanda. Oke. Ini mbak yang tanda nih. Masih mesti yang ngecok gimana dong. Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Yuk, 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 yuk. Apa lho, peringas-peringas ki? Lah, jangan perasaan nih, ini ngasih apa kau yang ngono kui? Jangan nak lorok untuk ngeri. Rasanya nih jen, anu lek, mie kuning ini orang lek. Cici bela ya, boleh dipresak ke kau no, bang kak. Ngasih apa kau yang ngono kui? Bisa ya lek, tersebut. Ya. Mang edian kayak nunggu ini kok. Lu pasti kenter menang roh. Tak sawat mie kapan kau cengenges ngono kowe. Enak apa kejene iki kek? Lah lu gua sedih. Amplok tenang wae. Enggak ngapa? Wis krungu dong e. Apa? Wong telek sumi. Pojokan kek to, Mbak? Iya, heeh. Sak iki, Mbak. Lah ngapa e? Oh, malah disita. Lah ngapa disita? Disita sapa? Yo disita bang to, Mbak. Oh, lah kok terus. Astagfirullah. Pengen nak jek. Tenane, Mbak Ju. Nah, apa? Nek kon gibah rasa dadak sok-sok ngono ki melar. Ora iki aku mau tenan, kudu tenan iki. Aku ning Lek Siti, ketemu ibu-ibu yo ono Pak Pi kae ngomong. Eh, Lek Siti merang ngono dengar ra. Mosok aku karo kowe. Ora iki, gak ya untune lara ya Lek Siti. Oh iya. Ya iya untune lara. Lek bener. Terus kita lagi ngono ngene iki, menengo yo aja tenan. Serabut mau tukur buat tarik kudruku. Cerita ngapa tenan anake kan buka usaha, anake wedok kan lho. Anak wedok saya ini buka usaha berarti buka usaha nih kwi kan untuk ke tangan toh mbak ini nih kwi untuk tangan bar kwi oh berarti kesetip pak kata kamu kwi gawe tiga dek kwi gawe dibuat duit kita kwi usaha rasa nyarutang rasa nyarutang pak iki adik Sita eh alam masa kwi melek sumi kumu lah tinggal nyanyi dia lek sumi kumu ya mbak di kos kwi kumu ya mbak cuma iki jangan tenang ya aku ketemu kau anak aku kwi Ustumwa ngono yo, lah yo, ono anak ek oyong ono kayak bisa dibujur lo tanah ekmu. Uwas kenal dia anak si Jinu kok, tapi kan bujurnya ono kayo. Oh, pernah kerja ono kayak lomba. Ayo. Saya pas aku nyumbang ono kayak aku sih mbak, mbak. Geget. Ayo aku mau lagi kau. Kedanan ku mau malah tiga. Tapi malah kaget aku. Terus sakit semangatnya nggak apa-apa. Kaget aku. Apa gini aku mau ke PSL lo nyu. Wes cepet. Nggak tahu manggu ju. Dah, saya tanggung ya, saya tanggung. Astagfirullahaladzim. Get-geting, Pak, udah, Pak. Saking kupeng-kupeng, bus. Semangat, rasa ingin bergebu-gebu. Kumul, Pak Agus, kumul, Mbak Dek. Kapan setelah aku nyumbang dulu, Pak Agus. Pak Agus suge. Saya mau beli dari tengah, seorang di parkiran. Ya. Dan tinggantannya kan yang gedung. Gek. Lah, ngapa? Cateringnya kurang. Astagfirullahaladzim. Ngisin-ngisin. Orang kumanan, Bu RT. Orang kumanan, aku karo Mbak Yanti, Neng Buri. Orang kumanan panganan aku grundelan wong sak gedung itu. Untung aku lagi ulemi ijab yang mau. Neng ngarep komplit es krim sop sego aqua ento. Ento. Tekan buri-buri blas. Rene daging ganti kerni ganti ndok. Nomor sari yo ra kumanan kek kumanan. Es apa jenenge yo sop apa-apa ngono kuwi tok ra kumanan sego makane kuwi geger sak gedungku kuwi lah ya atase Pak Arif mirang-mirang ke anu toh, mirang-mirang ke tamu nih. Iya iya lah, anu kui nak kurang anu kui. Lah iya iya. Pasti ibaratnya si beda kayak ngarep sengkau iseng kaburi. Wong lah iya suka makro anu kui kok ngasih iso kekurangan anu lo. Astagfirullahaladzim, isin banget toh mbak. Aku tadi pak aku so isin kok. Tidaknya aku mulai sampai rumah makan ketemu karo Mbak Yanti. Kan aku kayak nunggu panganan anu toh. Lah Mbak Yanti kita kau ini kiki. Apa sih ini? Pak yo anu nuah kowe ngono kuwi aku yo yo kelah mbak aku yo ngono oh madu mampir kumu sedane oh mampir titike madang dibayar Mbak Yanti kabeh seneng mesti kowe ya iya to masa apa sing ora seneng dibayar dia kok ora yo seneng pertamane ngomong ora dibayar mbak tapi salah menungso ngono kuwi ya pakai dalam hati alhamdulillah rabbil alamin ro yo ngono kuwi kentis aku mau iya untuk sekolah ambulnya bangke pasti astagfirullah cakemmu ngasih ke saking burung kelepon panganan ngasih kentis nanti belanja oh belanja lalu ke Jakarta atau mbak ini Lek City
mulai dari kapan? Oh ala yo. Astagfirullahaladzim. Untung gue umur aja lepas. Anu ya, jalan olah-olah udah ya ucap. Ini kan ngapain keok-keok ki? Pitik ya keok-keok ki. Untung cuma apa tuh cuci. Jangan ngarep masjid. Iya. Kan juga duit mau sombong. Wong iki pamer seneng ngene iki blonjo kambin. Ora yang. Tapi nak karo wong iki pelit medit ngene. Ya lah sumbom kayak ngono iki. Ini maksudnya yura pelit-pelit banget juga. Oh iya. Lihat kan saking pelitnya dia ini makan iso suge. Iya juga sih, maksud, tapi kan yo, yo di kayak isi apa ngelong isi apa yo, apa yo kerasa ya mbak. Ya ampun, maksudnya nak mau suge ini mbak yo sedekah no. Apa ngono kok yo rasa medit nanti kaya kalau tau gue ngono gue yo alah. Nganu kan lo, mbak Santi kan lo, wis wongnya ayu apa oh, ramah, ayu, royal, suge tapi ki angger wala, angger bodoh nek lho. Berdumi. Oh iya, aku tahu dolan ning ngene, ndik ne. Adone ngaji sayang. Pinter ya. Lha kalunge gedine kene, anak sapa? Oh, anake anu. Temomo tak jambret kae kalunge. Anak Mbak Tati kae sing kalungan kae. Eh, oh, iya, kemaki men. Ngapa kowe tantan? Lah yo Mbak Santi kumu angger bodoh. Perti tak tas anu. Iya, yo ngerti aku. Isine apa ji? Apa nak wedok-wedok yo kudung. Terusan enek gula teh. Kuwi ora sembarang gula-gula iki sing gula aku ngono kan beras. Gula yo sing merek. Lah yo sing merek-merek enek lengone enek sembarangan ngono kok ora pelit wong iki wis. Ayu ora pelit ngono kuwi nak mung sedeke. Maksudnya karo tangga-tangga yo tangga paro ngono kuwi. Ora. Astagfirullahalazim guys, delok enek kok guys. Ngregoni wong soteng. Sebelah. Iki kan karo tangga teparo ki mudeng ngono lho. Ya ora sombong ya. Ora sombong wong yo gapek ayu dadi ketemu wong sing sekirane wong mesti wong ora duwe yo apa yo mesti nak ngejak foto yo biasa yo ora sak kuwi. Ngono ki ora. Ora bidak-bidakke dadi yo ape ngono kuwi ibarat. Kok dikai mesti porsine kono ngei sing kono yo semene, ngei sing wong ngene semene padha rata ngono lho ora bidak-bidakke kan kadang enek wong sing bidak-bidakke ngono kuwi. Masang sing kono iki semene sithik, kok sing kene kayak iseng ape-ape sih gitu kan gula seneng banget aku kenal karo Mbak Santi kumu wong iki ki gapek ya ayu ape sukses ora sombong yo kudu ni wong sombong maksud iki yo ngono kuwi ra sombong iki berarti kayak patut dicontoh gitu lah ya tapi kembali lagi wong iki dewe-dewe sih yo emang wong nyat dewe-dewe tapi kan yo mesti ki yo coso banget ngono kuwi lho ora sumbut karo gaya uripe ngono lho gaya uripe sok semagung semuge lalala ning wong iki ora ora reti tonggo ora serawung yo ora serawung ora sekale songong gur pamer tok ning pelit wong kaya ngono kuwi astagfirullahaladzim ya Allah gusti cakep kan aku menoko jek si bang bae apa ora bae alah dapurmu yo gelem arek ngopo buak woi iya kita baru-baru ini enak ngopo. Rata iki ayo, tetek. Sip, anu kowe. Ora mangkat nyumbang.